Aku ora iso memandangmu lho. Ora apa-apa. Pas jeno nek kok kene ketok ganteng ngene. Wah, kok kono biasane elek lho, Pak. Kan biasane sinden ning kono. Rupamu elek kok kono. Nek kok kene ketok ganteng. Sesuk nek pentas sindene kene terus wae. Kene terus wae ya. Wah, ya ora cocok. Mending ketok elek wae. Aku seneng nek rupamu elek kok aja bagus-bagus. Wis ora apa-apa, wis benengke wae wis. Aku susah memandangmu ki arep dari opo kanan. Sinden kecemplung neraka ya kaya. Kok kecemplung neraka. Kowe ngenekke aku elek-elek urung-urung wis ngenekke matane ra weruh. Lah iya iki maksudene matanya enggak lihat. Aku rada mundur ora ya ketok. Piye ra ketok lho. Oh, ora ketok tenan ya awakmu kok triplek cilik banget. Besok wis arep ra mangkat bocahe. Ngopo mergane? Anu matane ledeng jarene. Wow, mataku ledeng mbak. Apa? Matane ledeng. Apa ledeng? Ledeng ngecuri bathukmu iki apa? Ledeng. Oh, soalnya kuliah bocahe, kuliah si latihan macam-macam aku arep. Ojo iki kesenengane Pak Ratno gading ki kowe aku ngono. Iya. Pak Ratno gading, engko tak jaluke, engko tak suwunke duit Pak Ratno. Nggih Pak anting ditambahi Pak Ratno. Oh, Pak Ratno wis ngitung wisan. Wes jelas. Topek dengkulmu mlocot kowe. Aku ki njaluke kok topek. Tampan ana dhewe. Iya, ngono ya Mak. Mbak Anting suarane apik kok ya. Apik fenomena ngono kuwi barang mau. Apa? Fenomena son bersih. Beneran. Wis ora apa-apa kan bener. Dhek pengen dadi sinden etnis kok ya. Oh iya, etnis wetanan. Dadi sinden timur sinden etnis ki sinden berbagai daerah, nyinden cara Banyuwangi, nyinden cara Madura, nyinden cara Surabaya. Iya. Iki neng dusun Gading. Iya, neng dusun Gading Mak iya. Gading piro aku ora patek ngerti ra diparingi dawuh. Nggih, pun. Heeh. Nggih pun ki piye? Ora krungu kok ya. Nggih pun ngono wae. Gading 6 ya. Ngono ya. Kulo layang yo dimulai maca mbaka 1 no. Ya, ora ular-ular tumrap pinanganten. Penganten saiki wis do pinter-pinter. Ya. Manten saiki iki ora kaya manten biyen. Nuwun sewu, sekolahe ya dhuwur. Nek jaman biyen jaman bapakku, jaman mbahku biyen dadi manten diular-ulari mergo SDM-e isih do rendah-rendah. Dadi manten ki ngene lho Le, kowe wajibe ngene, kowe karo bojomu kaya ngene. Nek saiki wis do pinter-pinter kok no. Iya, pancen ya ngono ya. Iya. Dadi ular-ular bab pinanganten kuwi ya wis dienggo komplit-komplit. Iya. Kadang kala malah sosok mantene luwih pinter karo sing ular-ulari kuwi akeh banget. Iya. Saya-saya mantene sarjana-sarjana iki wis ngerti. Aku dadi manten ki sok bakale aku ngene, aku karo bojoku kaya ngene, bojoku karo aku kudune ngene iki wis ngerti. Luwih-luwih sing wis sinau bebles nggon agama, saya luwih ngerti meneh. Dadi kowe nek ngular-ulari iki padha karo nguyahi segara. Oh iya. Wis rasa ular-ulari wis. Iya. Ular-ularku ya mung siji, dadi manten ki aja pegatan wis ngono wae rasa. Iya. Mergo tembung pegatan ki nuwun sewu kadang kala nek wong dadi manten ya terus padu, terus ana masalah rumah tangga, pisan wae aja ngucap pegat no. Ya. Mergo nek ora pegat le omah-omah engko ndak pegat rezekine lan pegat liya-liyane. Ya. Ucap kuwi soalé nyemelangi. Ya, ngono wae ya Mak. Ya. Upama ana perkara ana kesandung kesrimperting laku kuwi dadi bumbu tumraping padha saya tresna karo kekarone kabeh. Ya pancen bener ngono ya Mak. Iya. Ora usah ana sing ditulat karo rama ibune. Ya sukses sing bab samu barange nggone mangun bale wisma ya tentrem wis ditulat ngono wae no. Ya. Ora usah dadak nganggo apa to werdine janur. Ya wis ben janur ya ben ora ya ben. Ya. Diwaca Mak yu cangik nyuwun caping gunung kula kanca-kanca PWKS Gading Gunung Kidul mugi-mugi pinaringan sehat panjang yuswa amin ya sing dijaluk ngono. Sugeng dalu Bu Cangik saking HR Suratno Hajah Sutiem PPU Kalimantan Timur ya nyuwun gending jambu alas kagem kulawarga Kalimantan Timur saha kulawarga Palian khususipun Pak
Watijan Blantik Sapi. Ya. Kula nderekaken sugeng tindak Pak Dalang dhateng Kalimantan Timur benjang-enjang mugi slamet. Kula wangsul dhateng Kalimantan Timur tanggal 11 September matur suwun. Ya wis liringan ora apa-apa, Mak. Iya. Ana meneh kula nyuwun sesideman saking Sinoman matur suwun. Pak dipun dongaaken Mas Dalang sehat selalu. Amin. Yo diwaca mbaka siji. Selamat malam yu Cangik minta lagu Podang Kuning. Saking Jumiran Jakarta. Ya, matur suwun. Limbukan, nggih. Kita bukae sena. Ya. Alon-alon mak. Iya, nek alon-alon ya ketlingsut tenan. Ya. Ya ming iki entuke bengi iki. Ya, ya. Nyuwun tembang Podang Kuning alas ragenan bucange kagem sedaya warga Gading 6 lan sakiwa tengene lan sugeng mirsani babaring cariyos kanthi dalang bucange kagem bucange sugeng ayahi jiban lan mugi tansah pinaringan kesehatan matur suwun ya akeh tenan mak iya iki rampung limbukan iso 2:30 iki no iya ning ora apa-apa dalang ra kokean lakon Manggere akhire iki ana rabene wayang ro wayang bubar ngene sugeng dalu ya cange nyuwun caping gunung gagrag Madura penggemar berat Mbak Anting Lambangse Pak Tugiyono Gading 2 oh iya wis mulai bripik-bripik duwe penggemar selamat malam yu cange bagian parkir nyuwun Podang Kuning makasih yo selamat malam yu cange keamanan nyuwun nasi iki piye iki Mas kudu ning iki karanganku iya senengane clemongan kowe iki ora matur sembah nuwun nderek bingah kagem temanten kekalih mugi dados keluarga samawa ngapunten kula penggemar Ibu Cangik sering nonton teng streaming menawi pentase tebih kula nyuwun lagu pepiling salam kagem Pak Ratno keluarga mugi sehat lan lancar sedayanipun saking kula Fajar Istana Toys Gedong Kuning ya wah pirang-pirang ya mak wis pokoke seneng bengi iki no alon-alon ya Sunaryo Cikunir Bekasi ya wah iki cedak Cijai Cikunir kok cedak Cijai iya lah kon apa Cikunir Bekasi nderek Mahayu Bagyo dawuhipun putra pinanganten Sarimbit mugi binerkahan nyuwun gending kembang rawi dibawani Pangkur Semarangan Mbak Elisa kunjuk ngersanipun ingkang hamengku hajat Bapak Suratno Ibu Sumini 1 Suryo Mataram Cikunir Bekasi Sunaryo Kecik Pratomo 2 warga Bekasi pecinta wayang kulit Kiseno Nugroho monggo mirsani live streaming dalu punika matur sembah nuwun Sunaryo sederekipun Bapak Suratno Ibu Sumini ya wah jan wah nganti ketlingsut nah ya alon-alon aku anggere ngene iki malah kisruh pikiranku ya ditemukan kontak sepeda motor Supra Silver plat AB 3298 TU dimohon menghubungi parkir sebelah selatan bagian timur nyuwun lagu motor-motor cilik oh iya warna-warna wae ya wis entekno ya alon-alon boko siji ya mak iya iki karo ruke tembangan alon-alon boko siji amplope ya tak tilekane iya ndak menawa ya ditata sing dirik-dirik. Ah iya, niki bejane dhewe-dhewe kana. Iya. Matur sembah nuwun. Wah, iki lek ngeklip kok kemempengen. Ha iki iso suwek malah niki. Ora payu malah. Ya, monggo mboko setunggal diaturake. Pepeling sik no. Ya, pepeling sik. Sapa sing kepareng ngaturake. Wiwit saka Mbak Anting anu mrono. Ya, men do nyuwara siji-siji sindenku ya kokean bengi iki jan. Sinden kok 10, 11 apa 10 iki? Heh? 9. Oh, berarti ana sing ora mangkat meneh. Ya, ngono ya, Mak. Wah, seneng aku. Anggere ana sing ora mangkat ki ana kandangan. Ya. Ora ketang sithik-sithik. Poin meneh. 100. Ya. Ora dipek dhewe, Mak. Aku ora tau ngepek duit kaya ngene iki ya, Nok. Iki duit dienggo kas. Oh. Kase sapa? Kasku. Ora. Mun ana sing kliwat ngandel ora, ning sing kliwatan to. Yo, ayo Teng, gek karo nembange malah ngerti wong ngitung dhuwit. Lah nek kula dikeki wis ora iso iki ora ana kek-kekan iki. Langsung tak pasrahke anu bendara kok iki ora. Nyo, ora
ana ada urus. Aku nganti tega njukuk duit koyo kebangetan ora. Iya, tak golekane ana turan ora. Wis ora ana, Mak. Yo. Rukun Islam sing ana nuansane agama didhisikke ya, Nak. Iya, mengko kek sing gayeng-gayeng ya. Ngono ya. Engko ben dipandu karo Mbak Elisa or karo Salaso. Oh iya. Kuwi karo Pak Ratno dijaluk Oh iya. Pokoke kudu wonten Mbak Elisa. Nggih. Iya. kang lima puniki Hop, jejere. Ya. Pokoke diratani no. Sak nyuwara pisan-pisan wis bayaran no. Iya. Rasa kuwatir. Neno. Ya. Wis, jejere. Ya. Ndak ora nganu, ndak ora rata engko. Engko ana sing ming maki ngono tok. Mereng parasa sama Neno. aja padha ditinggalke Ya, cek pindah. Rukun Islam niki sahadate kang angka siji terus Din kang angka loro salat terus isih kowe lah kok rasa ngeyel kok lale-lale sing ngatur ki aku kok ya berarti akeh dhewe engko iki wis beres kowe dene kangka telu sekalian disisanke Ramadan nindakke poso dem-deman Pak dem-deman piye ra aku dem-deman piye kok kula terus kowe iki malah justru aku iki nek tak kon nyuara iki berarti aku seneng karo suaramu ngono lho spesial kok dem-deman apa bel trut wis gak wis aku ora seneng bel trute seneng aku bele aku ora seneng nek trut aku seneng ayo guys Ramadan nindakke poso kowe metin kowe meneh jejer ora jejere oke ya ayo Mbak Ayu papat zakat ping 5 ngibadah haji ya rukun kula Pak aku tuh jejere ben rata rukun hop jejere Islam sam pasto porno iso pas ya mak aku nek ngurutke pinter kok ya mangga tak
untak nang ning nak untak ning nang ning nang. Keseron kowe nang kono kuwi. Rada rono. Ndolopi kok nang mburi dalang. Kisruh pikiranku malah ini. Yo, mangga. matur sembah nuwun. Ya. Wis diaturake pepiling pamundutan saka iki mau tak wacana. Iya sing endi? Iki saka Istana Toys Gedhong Kuning. Oh iya. Mas Fajar ki ndongake mantene muga-muga samawa. Ya samawa yu sakinah mawaddah warahmah. Tegese samawa iki kaya ngono kuwi. Ya. Terus sabanjure iki ana pamundutan sing akeh panyuwunan podang kuning karo caping gunung. Oh iya, saka parkiran, saka piyayi, saka Sinoman, ya.
karo panjenengan niki sing nyuwun caping gunung karo Pak Ratno iki pendak-pendak awake dhewe mayang mesti rawuh nek waton iso dijangka ya mesti rawuh nonton tur mesti nyuwun caping gunung. Pak Ratno iki kegemarane caping gunung ya diaturke Mak ya Ting ya jumeneng ya ki ana sing nyuwun caping gunung Gagrag Madura. Kula salah satu penggemar Mbak Anting. Ya. Kono keneng kono nek kono. Nah. Sugeng dalu. Sugeng dalu Pakde. Pakde sapa? Pakde Seno. Kowe iki bola-bali kok nyeluk kok ora gelem. Lah ra dikeki 100 kok. Hah? Ra dikeki 100. Hah, mbok wis. Mbok rasa akon kowe wong do ning anu aku ki rasa akon kowe nyeluk oke sing do nyeluk kok ndadak ragat 100. Iya. Ming perkara rong huruf kok 100. Kok rong huruf kuwi mau? Iya. Sakarep nyeluk Padhe nyeluk Simbah ya sakarep. Iya. Nembang Ting. Apa? Caping gunung kok apa? Caping gunung Madura. Heeh. Niki mantenan apa Pakde? Mantenan iki. Pak Ratno. Udu. Kurang ajar ora. Dadi rasa jenengan Pak Ratno mantenan. Pak Ratno mantenan sing ngijab anu ndhawuhke putra-putrine Pak Ratno, Mbak Fitri karo Mas Nikolas. Wah. Waduh, elok ya. Heeh. Iya Pak, ya nembang ya. Nembang. Ya yo gek nembang kok. Kok malah kaya wong pekok to kowe iki. Iya ta. Ngejak omong bali sauri ya iya Mbak yo nembang yo ayo gek nembang wong sing takon nembang kowe kok kowe akon aku. Iya. Yo ge wis. Madari. Ya. Saben malam. Ya. Wah. Ya nek Bu Ratno keperanan kok iso dibelehke pitik. Iya. Lah kok Waduh juragan pitik potong belehke pitik ning diturahi nggon brutu. Ya. mon memajang kon kerok jenor. Kon keruk wedi piye? Kon keruk. Ayo nek cara Madura karo iki dadi keruk. Iya, kon keruk sapa? Lho areng kon karo sapa? Lho anakku loro wetenge mangane radiator. Men jeblok po. Radiator iki dadi radiator. Kening suarane jan. Lagumu apa ting nang YouTube? Bendo ngerti apa? Napa niku wong lagune wong kok? Lagune wong. Lah kok tok nyanyekke? Lah ya ora apa-apa ora dituntut kok. Maksudnya mendo ngerti lho mendo nonton. Oh, niku lagune Guyon Waton. Heeh. Sebatas teman. Oh, ayo suaramu apik aku ya nonton. Iya. Kok ora di-subscribe? Apa? Kok ora di-subscribe? Sekap-sekrep to? Nggih. Sekap-sekrep ya apa? Dalang milenial ora iso muni subscribe. Aku nek biyen ngertine sekap-sekrep kok. Karo subscribe ya sakarmu aku sekap-sekrep Mas.
Penuk ning rasa ki penak. Iya. Gunung. Mbok kowe nek ra iso, aku pengen lho swara kaya ngono kuwi nek nggo suluk mesti apik lho. Iya. Nek kok ya ora iso karang telake dhewe-dhewe. Sampean muni penak-penak terus bendina ora ditambahi. Tambahi apa? Ya apa ngono kuwi? Ha kowe iki wis tak omongi to, Teng. Kowe sesuk tak tambahi bayare nek raimu wis putih. Aku ngono to. Ayo. Ayo mulane sok perawatan. Sinden kok mbluduk kaya ngono. Lah lumayan saiki ya, rada putih ra? Rada matane. Coba lampune diganti putih, aku lak putih. Apane? Lampu ke lho, sorote iki lho. Heeh. Ijo ki marai aku rada buluk e. Ora rada jan kowe iki asline buluk. Aku iki nek preman aku kaget kok wingi tak kira udu rombong aku kok. Ayo nang Jakarta wingi tak mat-mat iki anting udu to mau kacamata bunder barang kek. Ah ngirunge wae ra iso nggo nyandelke kacamata kok. Mau kacamata aktingmu iki lho. Iya. Acting barang. Iya, tak getar ya. Pacit. Pasirana. Lah ya pasir arep dikeruk mau. Bareng Nunggu kok ya wong ki sabar. Oh mbak-mbake kowe melu aku tetahunan ra tau ana sing muni tambahi Pak. Kowe iki lagi melu 2 minggu wis tambahi Pak. Ya kandel niki asline ya menyimpan unek-unek ning kan menghormati jenengan to. Nek kula kan iya mboten ora menghormati. Tapi butuh e. Ape lho cah iki malah lugu lho iki. Ya, tak tampa. Unek-unekmu tak tampa. Tak tampa tapi. Panas. Hujan. Iya, ya ngono kuwi cengkoke penuk lho, Nak. Iya. Panas, panas hujan. Panas hujan lengaling sayang. Aduh, sayang. Iya, ming sak sayange rasane penak ya, Mak. Sayang. Yang. Gayane. Cepi. Gunung. Ya. Misowa caping gunung. Alon wae, alon ning mendesah. Tetep elek. Wong wis tak latih bola-bali lho, tak kon alon mendesah. Caping gunung sayang. Ngono lho kok iso medhot do sayang. Ha iki wis ora penak-penak wis. Kulinane dombok ngono kok kon. Bu. Ngono ya. Terus ora sekelan cagak kowe iki ngapa? Dadi keguyu ta kowe? Ra apa-apa.
jenenge ya separo ndagel ngene iki nek lagi geguyu ya piye. Aku iki arep nyinden pareng dagel. Ya sen ora payu nyinden ya madeg dagelan. Oh nek dagelan nek kaya kowe iki cepet laris asli. Lah kok rupa-rupane luwuk ngono iki men. Ayo. Make bineka laben. Make binek kelaben. Ya. Make binek kelaben lake. Iya. Lho mesti guyu lake ya apa to jane? Sampai saiki dadi misteri ya. Sak karepmu. Kowe golek ana dhewe sesuk. Ya. Inu manisong. Ayo, kata-katamu iki marai lucu e. Ayo kalimate Madura ya ngono. Inu manisong berse. Berse. Ya. Inumenason berse. Inumaneson. Inumena. Inumenason. Berse. Ya, wah HP. Sok tak undai. Masuk tahun 2020 tak undai. Oh, sik suwi. Wis suwi ya ben kok njur karepe sesuk. Selak untuk loro. Hah? Ndak situ. Ya mulai. Ora kok apa to baleni apa? Ora. Muni apa kowe mau? Aku tak potong. Hah? Ndak. Ora tak potong, aku ora tau motong. Ndak, ora. Muni piye? Mo. Muni piye kok kukurku? Kepo men to Pak De iki. Kepo iki apa? Kepo. Kepo iki apa? Kepo iki pengen tahu. Ngawur. Kepo iki sok tahu. Loh, ngawir. Kepo iki pengen tahu mak kok sok tahu. Ben aku ya melu-melu kok ya. Gabut aku lagi ono. Iya. Gabut ya. Gabut apa Pak De? Gabut ya sing di nganu kuwi sing dienggo seselan tugelan damen kuwi gabut. Gabut ki apa? Gabut iki gaji buta. Nah, apa? Heeh. Ora wae nek ana wong wedok kae gawe status aku gabut ngono kae. Lah kuwi iki. Gaji buta Pak De niku bahasa gaule wong-wong enom kaya aku, Mbak Elisa sinden-sindene niki. Nek jenengan pun mboten ngertos. Kose, wong enom kaya sapa? Aku, Mbak Elisa. Berarti sing enom sing liyane tuh anggap tuwa kok. Ora tuwa, setengah. Nek jenengan pun tuwa. Lanjut. Ya wis ben ra apa-apa. Men kok jegale men tiba. Omong harus sinden kok dijegal. Mangga. Dek zaman berjuang. Yo. Ki zaman
Iramane kok ting gludak. Ae sing jeneng model Banyuwanginan ki ngene iki. Engko tak tumplak dombleng. Entak. Gamelane imbal. Noli. Oh iya, kempule imbal. Kon mancali apa piye kempul. Ya, terus. Syukur bisa Aku iki dikon gerak karo sing ngendang. Kau mateni aku, Pak De. Hah? Mateni aku ta karo. Nek ming mateni kowe iki rasa nganggo lagu. Lah kok Terus dipotas terus modar kowe. wah iki nemen bantere no. Nemen bantere. Ya nek kono nganggo nemen jerwo. Saya tak ambekan ya Pak De. Ya ora apa-apa. Ngaso sik, linggo-linggo sik goleke wedang iya. piye? Iya. Sinden aku sengit anggere sinden lemu-lemu wis ngono kuwi, obah sithik menggeh-menggeh. Obah sithik menggeh-menggeh. Jajal sampean lak encok wisan. Aku ora duwe penyakit encok ya. Ora bae kok ya. Kecetit wis, tenan asam urat. Kok dongamu elek kabeh. Ora donga, tapi sampean jajal joget lho Pak De. Among aku dalang kowe penak bayare akeh dhewe kok. Tengok apa ngari omong. Kan wis pestine dhewe-dhewe kok kowe gedabikan kaya ya. Sokor bim tak tong dablang. Mas Den kono. Apa? Aja banter-banter to ya. Mas Den kuwi Mas. senenge banter. Lho ngopo liri we penak kok. Hah? Alon lho penak lho Pak De kok banter barange nyanyi. Wong kesenengane dhewe-dhewe kok Mas Den kuwi ngoso tenan modar. Ngono ya. Ya Mas ya. Ya. Syukur bisa Hop. Sik. ya iki kalonen. Hah? Kalonen iki. Ora ngewohke to kowe iki. Kowe iki sinden lagi 2 minggu melu njaluk bayaran tambah. Iringane ra kepeneran. Banting bosok. Rada berapa persen gitu lah ya. Waduh, ini mulai ya. Rada berapa persen gitu loh ya. Maksudnya rada diunggahne sithik wae Mas ya. Paham Mas? Paham. Mas kok mah ngelirak-ngelirik aku wae. Mas, rada unggah sithik ya? Ya. Ayo jajal.
Ayo. Mas Dengko kok kon munggah sithik dhek seneng ngisore kok. Iya kok. Aku Ya, mangga, ya. Syukur bisa seneng tau nek ndelok kula menderita. Agene kowe gugupan ming disawer 50 arep nabrak cagak. Ayo, cagak kok ning tengah-tengah kok le mlaku ngene, ora toya kowe. Iya. Ora cacine iki aja sok nyekel ditoke-oke, gugup pikirane. Iya. 50 arep nabrak cagak. Iya, ngono ya. Sesuk nek iki nek lil ngrayu aja nek pas pentas. Nek pas maem kae lho di suku sing di omah kae Mas Denko tedaki. Tok cekel tangane Mas Denko. Aja suwe-suwe, aja banter-banter ta Mas. Aja suwe-suwe. Ya ora apa-apa. Wis gak ngombe. Ha. Kaya wong cah lemu kaya ngono wis ora oke-oke engko wetenge kemplung-kemplung. Kok njur nekat ora. Iya, ya pancen bener ya, Mang. Matur sembah nuwun, ya. Ayo gentenan Mbak Elisa, monggo jumeneng Mbak. Ya sing dikersake Pak Ratno ya Mbak Elisa iki. Ya, Mbak Elisa. Nah, kono ning panggung sebelah kono. Ngendi? Kene apa kene? Kono. Engkau matamu ra wero aku. Matamu ya. Iki kalingan cagak iki lho. Kok cagake digeser wae. Aku ra iso memandangmu lho. Ora apa-apa. Pas enak kok kene kita ganteng ngene. Wah, Nes kok kono biasane elek lho, Pak. Kan biasane sinden ning kono. Rupamu elek kok kono. Nes kok kene kita ganteng. Sesuk nek pentas sindene kene terus wae. Kene terus wae ya. Wah ya ora cocok, mending ketok elek wae. Aku seneng nek rupamu elek aja bagus-bagus. Wis ora apa-apa, wis benengke wae wis. Aku susah ya memandangmu ki arep keri apa kanan. Sinden kecemplung neraka ya kaya. Kok kecemplung neraka. Kowe ngenekke aku elek-elek urung-urung wis ngenekke matane ra weruh. Lah iya, iki maksudene matanya enggak lihat. Aku rada mundur ora ya ketok. Piye ra ketok lho. Oh, ora ketok tenan ya awakmu kok triplek cilik banget. Iya. Dadi ming sak cagak ya awake ya. Ya, iki wis ketok ya ning kene ya. Heeh, wis ngidak cah cilik. Ketok tenan lho, Des. Aja engko nek ra ketok meneh engko. Iya. Iya, ndas. Ora apa-apa wis benengke wae. Iya. Dek ora sale aku ling ngapura iki dek ora dong Des iki artine apa ora dong. Oh. Kuwi bukti keakraban kita berdua. Iya. Ya ora? Kaya wong akrab ngono lho, nek akrab kan kudu ndes. Pokoknya aku nek wis mangan jangan lombok dadi ndes pokoke ning kene. Ki mau dinaik jangan lombok meneh ya ndes meneh. Kumat. Nek medun mari ngono ya. Nek medun mari, nek dipangani jangan lombok meneh ya ndes meneh. Oh ya sesuk wis tak. Gawonan. Sesuk nek mayang ning Wonosari do tak weling sing nanggap ampun jangan lombok. Mungkin ndak kula dindas-ndeske. Ya ora apa-apa, Mak. Nggih, gayeng nggih niki wau anting lambang se. Iya. Karemenen kene merane, kamerane karemenane wong Gading. Ah iya. Senenge caping gunung Medura, Pak Ratno. Gading mesti njaluk caping gunung Medura terus. Nggih, ya mesti kok ya. Oh ya kesenengane Pak Ratno. Iki mau ya ditakokke anting nderek mboten. Onten aku mong. Ya. Ya mau esuk wis arep ra mangkat bocahe. Ngapa mergane? Anu matane ledeng jarene. Wow, mata guledeng Mbak. Apa? Matane ledeng. Apa ledeng? Ledeng.
Ledeng-ledeng ngecuri bathukmu iki apa? Ledeng. Soalnya kuliah bocahe, kuliah si latihan macam-macam aku arep. Ojo iki kesenengane Pak Ratno gading ki kowe aku ngono. Iya. Pak Ratno gading, engko tak jaluke, engko tak suwunke dhuwit Pak Ratno. Nggih mengki anting ditambahi Pak Ratno. Oh, Pak Ratno wis ngitung wisan. Wes jelas. Topek dengkulmu mlocot kowe. Aku ki njaluke kok topek. Tampan ana dhewe. Iya, ngono ya, Mak. Mbak Anting suarane apik kok ya. Apik fenomena ngono kuwi barang mau. Apa? Fenomena son bersih. Beneran. Wis ora apa-apa, kan bener. Dhek pengen dadi sinden etnis kok ya. Oh iya, etnis wetanan. Dadi sinden timur sinden etnis ki sinden berbagai daerah, nyinden cara Banyuwangi, nyinden cara Madura, nyinden cara Surabaya. Iya, cita-citane ngono. Dadi sengara latihan ular kambang dhek. Oh. Latihane ya nyinden basa rek. Ayo rek, Dreng. Kuwi bangsa ngono kuwi tembange ya. Iki Pak Ratno gadah. Oh ya, terima kasih ya Pak. Wah, ngene iki. Cepat langsung sigap set duet cemplung set langsung tak lebokke kene. Nah, tanake kono ya rugi akune. Bapak langsung set cepat, Mbak cepat. Oke, cepat set. Wah, engko mana nggih Pak nggih? Wah, napa lagune napa? Kula binangkani jelas. Nek sing jeneng cara kuno ya ora nang kono nek dhuwit. Pundi kudune? Walah, kowe ora tau ngerti wong Jawa. Ora reti aku ora tau nggo kebayang kok. Nyumbang urung? Nyumbang? Nyumbang ki nang gone wong ewuh teko nyumbang ngekeki dit amplop kae lho. Ora tahu aku zaman sama sakniki aku. Matur sembahnu. Iki pemane amplope iki ya. Ya amplope dikeki wong. Suwun izin matur suwun. Terus santunipun. Oh, kene. Dinehke ngene-ngene ngopo? Wah. Disimpen ning dompet kok dinggo tepas-tepas ngene iki. Piye to, Pak? Ngene, nah iki tak praktekke siki. Ngene. Dandi ra ono, sage ra ono. Woi, ora aja ning kono. Gogrok. Engko nek bau piye? Kringeten akune. Ning kene wae. Nang kono ya saya meneh. Ya wis ra apa-apa, Mak. Nggih, ngaturaken derek Mangayu Bagio. Ya. Kagam Bapak Ratno dan Ibu Ratno dengan anaknya sapa? Mbak Fitriana Setianingsih. Fitriana Setianingsih. Terus kalih sarjana ekonomi. Ekomoni mau ya caren. Ya mau. Ekonomi. Bapake sing Pranatacara mau. Ekoi maksude apa? Ora bersih apa jenenge? Kaya daun-daun kayak eko. No, moni ki berarti duet godhong. Ekomoni. Karo Mas Nikolas Jatikusumo. Mas Nikolas mau wis foto karo aku. Meneng-meneng tapi ben ra ketahuan. Pak, kula ngefan kalih panjenengan ngono kuwi langsung foto karo. Oh, oke, foto rada akeh mau. Ampun matur garwa kula nggih, mboten napa-napa, santai mawon kula ngeten. Kula niku cah petok dadi ra bakal dicemburoni aku. Ya bener. Ngaku dhewe kula niku cah petok. Ya wis bener. Ayo ora bakal dicemburoni. Ya sing gelem karo kowe ya sapa nek wong kaya ngono iki. Ya akeh ya padake. Akeh apa nyatane kowe ya bar putus ro yangmu kok. Ya putus soalnya ya mesakake nek dudu jodohku barang. Kok dhek jenenge memelihara jodoh orang lain. Ora. Kok mulih yo yangmu jujur karo aku kok. Piye? Tak takoni. Takon piye? Kowe ngopo kok berpisah ro Elisa? Petok. Omongane ra cetha, wong niku nganti isin lho, Pak. Kula niku sok isin anggere lunga bareng kok muni arep ning kamar mandi kok mandeg sak nggon-nggon tanpa nganggo. Ya wis ben karang ciri khas dhek ngono kuwi ya. Wis ra apa-apa. Sesuk golek neh. Oh, sinden milenial kok. Iya. Ya nyantai aku, slow. Ah iya wis tak pujuk-pujukke entuk judul sing tuwa.
Ayo. Kok tuwa to, Pak? Ya aja ya sang sasepantaran. Tuwa ki justru kowe langsung sugih. Kok iso ya nek sugih? Golek sing tuwa. Tuwa? Sugih. Sugih. Kok suarane pisan modar lah. Oh. Ya ora. Piye, Pak? Buk. Kejiat. Langsung kabeh dadi milikku ya. Lah, hak milik pindah ning wawah kuwi pemikiran kuno. Gak masuk. Iya. Kuno banget kuwi. Ayo, karo nembang. Oke, nembang. Podang kuning ki sing nyuwun akeh banget. Oh, siap. Ya, podang kuning sing nyuwun akeh banget. Diaturke, ya, monggo. Sing anu cakepane nganggo apa kae? Silet ireng. Biyen ngertiku tapi jane kuwi seleret ireng. Tapi biyen ngertiku ana silet opo iki terus aku iki ra mungkin mosok tembang apik-apik ana silite aku. Terus tak goleki, oh ana ere jebulane seleret. Lagi tak sinau. Kuwi jenenge sing siwer mripatmu apa? Kupenge. Agene kowe iki ngelok aku matamu, kowe iki matamu ya sliwer kok. Tulisan seleret kok maca silit. Ya kan aku mau mendengarkan. Mendengarkan kok doh selet tuh aku. Terus tak goleki catetannya oh seleret ternyata nih. Saiki wis bintang aku rapopo salah pertama salah bar kuwi kan banner. Salah wasi. Iya. Nadyan wujuh temong peksi ya. Makasih. Sa? Ya. Ki ana napa jenenge iki WA saka Pak Tumiyono. Walah. Pak Tumiyono? Dirut PT Wijaya Karya, salah satu BUMN di bidang konstruksi. Oh iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ngersake lagu mengko ya. Oh, nyuwun lagu sumangga kersa. Oh ya, engko diaturi ya, Mak. Apa judulnya sumangga kersa ki lagu apa nih rong tau krungune? Kuwi rong tau krungu. Engko nek salah le nyanyeke piye nih? Kowe nggo paramek ora, Nduk? Apa paramek barang? Mumet das omongan ro kowe iki. Sumangga kersa ki sak karepe. Oh, sak. Kok lagu sumangga kersa ora? Nek lagu sumangga kersa. Wah. Ya takon kok. Oh, maksudnya terserah, bebas. Heeh. Oh iya. Ya disisanke wae podang kuning mengke ditransfer ke. Apane sing ditransfer? Ayo sawere. Oh, Pak Tumiyono nek nyawer dolar. Dolar. Ah iya kaya wingi ning anjungan kae dolar. $100 ngono kuwi. Kowe entuk pira? Kowe iki kok nakon-nakon ngomong apa ta kowe? Lah jarene wingi jarene Pak Ustad sing jenenge dalang iku kudu weweh. Nek misale tukang parkir ya berbagine ya ning angkringan. Nek dalang ya ra masuk iki dalange. Ayah. Apa irenge? Hah? Alus manis tur merak ati Karo aku kok. Weh-weh apa? Ora menehi aku to mau. Kenapa aku ngeweh-wehi kowe? Lho, lah Pak Ratno ngendika dhewe to. Elisan nderek mboten Mas. Wonten Pak. Terus kula nambahi pinten? Pun monggo terserah Bapak aku meneh. Di amplopi kowe teko sanyo. Ha iya. Kabeh tak kekke. Oh iya. Lah kowe iso pentas rene ra lumantar aku to. Oh iya ya. Ha, iya bener sih. Lah, kok kowe ya meneng wae matamu iki picahe. Ora engko sike.
Tapi mau amplopnya sowek. Berarti nih wes dijupuk sike toh? Oh, ambok kiter tanganku. Ya. Dengkulmu melacat tuh. Wah, ora ana wong jupuk kok isin jupuk ora. Ya amplope suwe kok berarti. Wis ra apa-apa rasa. Wis ora segel. Tak ikhlaske, Walah. Oh, aku nang kene iki mbiyen nek sadurunge tak kukup ya manganmu ming Indomie. Iya. Saiki bareng wis iso dadi sinden milenial. Walah gayamu. Iya, tak jajan. Boten nggih, Pak. Tak jajan nang angkringan we. Enggak mau, Pak, enggak mau. Aku maunya makan yang Italia. Oh, arep mangan Roberto Baggio aku yang ngono. Roberto Baggio. Dudu ya mojito. Apa mojito? Mojito ya, Pak. Mojito iki wedang koyo nek kene wedang woh nek cara kowe. Oh ya doyan wedang woh. Dudu wedang woh. Ora kowe doyan wedang woh. Doyan? Ya sik ngenteni le nyapu. Weh. Sampah maksudnya. Nah, kandhane. Ora ya. Mojito. Wedang saiki anakku barang nek jajan mojito. Iya. Mojito sak adine iki. Mojito sapa? Adine mojito. Mohiman. Oh. Tekan ngendi ya malah. Modar ora. Wasawenggon kula golek isi podang kuning iba bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo Ya, mangga. Esuk awan neng omah radoyan mangan. Anggoleki esuk awan ning omah wis ora krasa uyuran anggoleki sing antar sayang kekencangan iki anggoleki ora krasa esuk awan ganti bengi eman yen tak lundung tak sawang menco ing apa jangan tak ingin saka ketuaan sarwing oce dheweke tak suwon bocah ngece udang kuning agawe pikirku komeng sedinang tak sawang katon manise ibu bunga yen nganti nyanding slirane ora bakal atiku bagi wang liya si podang antutun tanggep gelap. ora mendung atiku tak sayang Opa. asrana Yo.